kabeh. Nopo kabeh kawahyon. Wonten. Boyo remuk, Pak. Lho, iki besok Mas Mito suwanono ing Samarinda. Bablas ning Pangkalan Embun. Iki njaluke iki pramen iki to, Mas. Khusus pramenmu iso anggarane 50 juta dina. Lah, kuwi lho. Engko nggih nyewa. Kuwi lek pentase standar kok luwih apik timbang ning kene sih ditambahi 10 juta. Dadi engko totale 30 juta. Nggih transportasi, nggih pulang pergi kuwi pesawate TS sekitar 20. Pulang pergi. Sik 35. Sik 35 kok kostume 5.000. 30 kuwi kok nggih nggawa yoga-yoga paling ndak entek 15. Berarti 15 juta, engko nggih konsumsi 10. Nah, 5 juta. 5 juta, lah kuwi kok nggih kebutuhan asisten kuwi 2,5 juta. Sik 3 juta lho kok. Ah, 3 juta engko terus pas dingge manjeri sing arepe kostum sing arepe tanggal arepe teko wis sekitar 2.750. Sing 250. 250 ku rokoke kuwi 200. 50. Lah kok 50 ditung wong loro. Anu kon gawe rasa gak tuju ya. Lah nyapa Golek kepiting wong salah. di babaske tembange Mas nggih. Siap. Iki ana pundutan saka panitia resepsi tembang pegeling. Pegeling bocah papat ngadeka cahayu pegeling langsung wae tanpa buka. Monggo dibabaske umpake njur ganti tembang liyane. Ya apa? Yuk, pegeling dados. Janjine kalawa pinangkani saking tim 4x4. Tim 4x4 Karanggoda dipunaturaken sembah nuwun kagem Mbah Mito Darsono kaliyan sedaya kru kang gaduh. Mugi tansah kuntoro ing koso amin Allahumma amin. Langsung gadekke Mas Agus. Yo, masuk.
Saking Bapak Ahmad